Niku biung sulia, niku menyawake. Kayen kondo kyo jolira liru pelawak dudu menyawak, menyawake rasine neng jero kali koyo boyo kae mlakune brangkang. Iku pelawak. Kulo mboten saged kulo ngilari ngomong pel. Ngilari ngomong pelawak nggih. Yo ora apa-apa wong ngilari. Iya aja menyawak. Ndak runtik penggale biung suliah ki mboten. Biung suliah niku mboten ate trik an manah. Oh niku tiyang sabare kliwat-liwat. Niku sabare kliwat-liwat. Dirasani tiyang nggih. Yang mireng men nggo nyudah dosa ngaten niku. Ngono nduk nggih. Yen pinuju angka sekurang nggih mboten apa-apa. Eh wong iki rezekine semenek. Ngono ya nduk nggih. Mulane priyayine mencorong banget kang nggih. Mencorong. Ayo senajan to kaya penduk iku yang tembung jago kawak langkring kuna konduk jamane mbiyen ki ana dagelan peyang penjol wis kondang kelentar nganti mring manca negara lagi panjenengane wis wargi bapak peyang lan bapak penjol wis sedo kondur meringkasi dan jati tinggalane meng gariki ibu sulia. Oh ngaten ijo lenggah rumiyen bu mangga sedap mali tinggal kulaturi nggoyokaken para sanak sedulur ingkang sami amir sani agemanipun kok leb-leb ah ibu jauh diwaru-waru dah kuen wong seorang-orangnya wong terus kanggo neng Batam we kangge wonten Batam iya ngriko nggih melawak ya melawak ongkose pinten cekake kondur nggawa keranjang nggawa keranjang oh nggih syukur mulane janjane yen aku bertahan aja nganti mangkat bisa wong wengi iku wis tak lamar ngaku aku ngalah men Bu Suliah oleh akeh duit keranjangan ngate iya nggih mugi-mugi panjang yuswa sak baline nduk aku arep ora tingtuake akeh bab perkara wigati sing kudune tak aturake mengko bae yen gara-gara awet dalu iki pahargyan iki lebar ujar kaul mengko tak aturake wektu gara-gara klimake padran iki ya ning tembung iku ujar kaul ning mau ya sing dikake mengko jelase yen wektu gara-gara ngaten ya awet wengi iki ora kaya wengi liya liyane. Lah lajeng panitiane dalu niki napa toya napa kendar. Ora panitia-panitiaan. Mundak ngelong-longi duit. Ya iso. Wong sing kagungan dalem yo niate arep ujar kaul anakku lanang slamet sepit duwe wragad apa tanggapna dalam gino. Wis karepe sing duwe omah ora saka bujuke toyo kendar. Oke. Iki nggo guyon ya ora apa-apa nak kendar ora apa-apa. Mas Toyo, iki nggo guyon kok. Yen guyon kanggo nggoyokake sing do mirsani saka gampang ning guyone kantane dhewe ki angel kok.
guyone katane dheweke yen ora nganggo tembung sing nekati angel. Imangka yen kancane dhewe ora diguyoni padha ngantuk. Oh nggih, mudane perlu guyoni sinden ya perlu, guyoni kanca nyaga ya perlu. Guyoni kanca nyaga sinden ki ora karo tembung porno malah mesem wae ora. Pancing jenengane sinden kanca nyaga niku remene midhangetaken tembung-tembung niku yo. Ora apa-apa, Njuk. Wengi iki ora kaya wengi liyane. Kanca-kanca genep. Malah iki wiraswaran sing ora tau ngamper-ngamper ngono wengi iki rawuh. Wiraswara. Iya, Pak Riyayo kuwi. Oh, iya. Pelawake ana sindene ya genep, Mbak Mayang Arum ya rawuh, penyanyi dandut iku. Niyaga-niyaga wulangane Pak Toyo ya do mirsani. Oh, ngat iya. Dalang-dalangi nganti anak-anak dalang saka Kratah Kabupaten Cilacap padha rawuh mrene. Ing kene ya kanca-kanca dalang anak-anakku padha rawuh kabeh. Ah, dalang teranang banget iki. Sing larang ana, sing murah ana. Ingkang larang pinten? 5.500.000 karo ruwat. Wonten ana kok wong dalang tarife ora padha. Malah kae sing ngasto beduk kuwi Pak Wito kuwi 4.000.000. Gawat ratag. Ngat iya. Malah Mas Karso kae sing ngegongke lho. 3.5 juta nggawa gerabak rosi dukun sepit. Dukun sepit iya ana dukune sepit ndarang. Oh sing ngegong niku sing ngegong kae yo anakku dalang kok. Jan-jane dalang sing apik iki mburi kuning mandan kentir iki. Ngat iya. Iki lho cedak kotak iki Mas Said iki yo anakku muridku. Mas Said yo saking pundi Mas Said iki dalang keranjingan kesurupan ranjingan ora ranjingan nggih ya syukur lha iki sing tak aturake dalang saka Kabupaten Cilacap ki Mas dalang Sikin ki lho saka Sinawang Sinyawang ki rawuh mrene mriki iya menapa ya nonton tur yen nonton ki genep saka sore nganti rampung mulane le sinau lakon ya ora tungklang awit yen nyek nonton kok ming setengah wengi kondur ngerti lakone ming setugel yen dilakokaken yo muka segebra-gebrage ngaten ya ngejaba nonton aku masikin ki pamit bakal mentas neng Indosiar. Badhe mentas neng Indosiar kok. Oh nggih. Taun menika iya. Taun kepungkur bagianku neng Indosiar tak aturake Mas Said. Lah taun iki aku ya ora mangkat, tak aturake Nak Sikin. Sing dhisik enom-enom aku sepuh kok, Nduk, Nduk. Ngaten iya. Aku ndalang ki iso ora duwe calo. Orang ana sing nawakake aku. Mulane aku ndalang ki kaya dene garang gati masang ramat. Ngenteni buntu metes lega lilo tresnane sing padha kajatan nanggap Pak Gino. Ngaten iya. Ya ora apa-apa men sing nom-nom padha maju kanggo gentiku besok yen aku sleren orang ndalang. Oh nggih. Menapa mboten kagungan turunan duwe anak lanang ora kewahyan ora dadi dalang. Kaya kayane tak bedheki putuku loro kuwi lho. Kaya-kaya bakal nerusake aku lek dalang. Ning wong umure 9 taun. Ya isih suwe mulane saiki aku gembleng. Anak murid tak gembleng kaya anakku dhewe, kaya dhewe Nak Said, Nak Sikin. Aku wong terus kaya ngopo ning kok nuju-nuju ya ora padha ngirim karo aku. Niku nggih mboten ngilang-ilangaken. Mas Said sak keluarganipun mboten ngaturi panggang ning uripane dumugi mriku jago babon.
ngono. Lan masikin nggih saben telung wulan sepisan mesti welut dugi notog. Yo matur suwun. Sak ngono wae yo, Nduk. Aku tak nyuwun terus wae langsung Bu Suliah tak aturi jumeneng Bu. Awis sing mirsani niku kathah sanget niku. Yen panjenengan mboten kalian jumeneng mboten ketinggal pasuryanipun. Sorban palit, Mas. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Teng mriki megah sanget nggih Mbak Limbo. Mboten kados dalu-dalu sanesipun. Oh nggih, nggih. Piyayine sing mirsani jan nganti ora nanang gone melasi. Mandan mriki mboten apa-apa mung kepengin kaya apa kepengin mirsani. Ayah ngapa penjenengannya Bapak Dalang Kondang Bapak Sugino Siswoto. Zaman kula tasine pun apal kali kula. Oh nggih. Niki pun pinten dosa taun mboten mriki-mriki. Kalau wau Mbak Libuk sampun ngendikaken niki lewiane Pak Peang. Nggih bener. Lewiane Pak Peang menyawake Pak Gino. Menyawak umpane bakmi. Alhamdulillah matur mbah nuwun. Kula melu nekseni panjenengane Mbak Salbiah. Ora rasa melu jenengi ya dadine boek. Ngelmu boek. Mbak Salbiah wekdal niki nggih Mbak Limbuk sawe gadah nadar. Mugi-mugi nadaripun menika sampun diminangkani. Alhamdulillah timboten wonten alangan setunggal punopo. Mugi-mugi Bagas Waras panjang yuswa banyak rezeki ingkang dipun sunati dadi bocah sing berguna bagi nusa bangsa dan agama. Allahumma amin.
Ala reka-reka. Melu makmum tok. Potongane anggere ora kaya kowe nyatane kurang regeng. Matur nuwun Mbak Limbuk. Nggih. Niki panjenengan dalu niki popek jupek sinden sekotak digawa kabeh. Oh, ki ana niki sinapa di ngrek lamben. Bocah kok batira apa ratis. Jan bocah kok kaya panganan. Monot-monot jen, seneng temen sing duwe. Niki nggih kalebu sinden Mbak Limbuk? Nggih. Penyanyi dandut. Oh, penyanyi. Aduh, baru tahu diriku. Engan penyanyi kapanane aku pinter nyanyi kaya kowe? Waduh, aku pakai katrok monyet. Busul. Dalem. Angger ajeng dadi penyanyi. Kedanga gem sandal kaya sandale Mbak Arum niku saken mboten. Endi Mbak sandalmu? Jare syaraté men angger ora dadi penyanyi, angger ora nganggo sandalmu ora disi dadi penyanyi. Tapi aku wis belajar nang ngarepe Bakul Brambang. Jepang bayi ki egrang apa sandal? Ya sandal marak nang melarat ki. Nganggo barata yang nah, halo, nah, iya, nyatanya tambah dhuwur. Niki, kados niki Mbak Limbuk, niki kursi jitrok yangel. Lah ya, nun sewu kaya nang powotan. Tapi nyatanya tambah keren, angger biduan penyanyi anggo kaya kiye. Tapi ngger guli nyanyi nang panggung, nyanyine nang ngarepe Bakul Brambang ya bener-bener karo nyong. Nyong ya jelek-jelek penyanyi tapi ana tunggale. Mula mbok ndarani terwedu. Gen aku tahu Mas, Mbak, wong aku gemien ya ginom ayune kaya kuwedu. Aku penyanyi juga. Aku nganggo kelambi ireng. Nganggo kelambi ireng ya, celanane ireng, sepatune putih. Bareng wengi-wengi nyong di dalam baline keri, dadi nyong mlaku. Kuwi nyong sepatune putih ketengur bengi-bengi kaya iki. Wah, ana bocah nubruk ndarani terwelu ngucul. Terus seprene nyong ora pinter kudu dadi penyanyi ah. Derek pagino wae sing penting esuk liwat. Liwat utangnya tipis. Kreditannya suwe-suwe lunas ya tahun. Lagi ya tayang kaya kaya tahun apa orang cicilan. Sing jenengane budalang wis toko mlaku. Apa bae pesen wis dianane sing penting kanggo jul, kanggo jul. Wonge kejiret. Cicilane lunas. Alhamdulillah kalau ya pinter bae. Sugeng danus niki Mas dalang-dalang wadah rawuh. Pak Sahid. Wong kok glondom temen ya. Pak Sekin, aduh. Selamat di Indosiar ya, Pak. Tulung nyong ganjel jalukna ganjel. Ganjel TV kan Indosiar. Mbak Limbuk monggo diminangkani menapa ingkang badhe kersakaken niki Mbak anu Mbak Salbiah menika. Wah, duite Mbak Limbuk. Loh. Saking luar negeri. Nggih. Duit ngriki sih nggo ngapa? Nggih. Ngadangi duit kangene secimit-secimit ning nang kene bagiane nyong. Ngene Mbak Salbiah nang kene mengadu nasib maring luar negeri baline hebat. Tayang nangga Pak Gino beserta aku matur nuwun Mbak Salbiah. Semoga panjang yuswa bagi rezeki kali kula. Amin. Ih, wong iki mangga. Disambine ku semangkane. Ora nandur mangan. Pas jan berdasar penayagan. Nun sewu busul. Dalem sayang. Ngira pantes menika ngaturi anu pundutan lagon. Nggih, harus. Pundutanipun Mas Suyanto brewok saking Karangpucung. Rombongan tigang truk dugi mriki. Alhamdulillah, yeah. Rawuh mriki tigang truk. Yeah. Selamat datang Mas Brewok. Wonge mbusi kaya ngapa? Jeruke mon bekto tigang kanjang niki lho. Oh, mulane sih bagi-bagi. Engan anu ora tuku. Anggere anu tuku brosi. Malah kurang kon nyabuk ocetna.
nyong sing nyeti sing dahar budalang nggih jan. Lagu menika nggih katur ingkang kagungan dalem sak rimbit Mas yes. Ahmad kali Mas kalian Mbak Salbiah. Nggih, Mbak Salbiah. Nggih. Yes. Lagunipun lagu dandut niki. Dandut nggih. Nggih. Bagiane kowe nok. Ingen mbang putu kula kalian kekalih niku. Kowe mengkok. Sing agemanipun soklat sepuh niku. Niki. Denit sang andemulat kalian Mbak Widawati. Niki. Niki putune sedaya niki. Sing putu niku sing dhuwur niku. Sing niki. Nggih. Aduh cantik. Nah sing tunggal iku putune Pengendange niku. Waduh. Nggih. Alah-alah. Widawati. Dilalah turunane wong bening ya, bening. Nggih. Ya, iya wong bae be ganteng ya. Putune iki. Putune tukang suling bleketek. Aduh, payah banget, Pak. Mbok iya melu ambu-ambune yo dilalat iki. Wong pace ya tibane mengisor. Halo Mbak Danit, monggo. Monggo kali-kali pun nembang bareng duet. Duet, ayo nyanyi engko uli duit. Kopi. Nggih. Okay. Sugeng dalu Mbak Danit. Okay. Gayane. Hancur atiku sing nyawang kowe. Gayane ora ngarah tapi menghanyutkan. Ngger kiye dadu jan. Senyumnya menarik becak. Ye jan. Mau nyanyi apa sayang? Napa niki mau kopi lamba Danit? Kopi. Kopi lamba. Kopi ini wis monggo. Monggo. Tetos.
tuh jumeneng malih Bu. Matur nuwun Mbak Denit. Suaranya enak sekang sing nyuwun lagu Mas Brewok. Mas Brewok saya ngarang pucung telung trek. Telung trek kok enggak wawong. Bu Sulia Bu. Dalem-dalem. Ha niku senajan to nyanyiane dandut jane niku lagu dandut ning lain joget niku mboten ngebor awit sesuai kalian nyampingan niku lho kalian nagemanipun angger niki yang jungkel nggih niku mungkin kok ciriran dangdut pokoke bisa kaya Pertamina ngebor rasa niki dawah kalian nak mayarum oh nggih niki dandut gel niki niki mungkin ngebore ya ampun mungsuhku nggih aku juga bisa kok. Niku Mas Anuryayo. Sampeyan ampun majeng mriki, majeng mriko nggih. Wong kajenge mun niki anggere nyawang kaya vitamin. Ana delengan kok ora dideleng ya, ya meneman. Meneng bae sing penting melu nyong ben melu nyawang anggere nyong do anak kaya iki. Waduh, rambutnya direbonding. Beda karo kibrak elek. Ayo Mbak, nyun lagu. Lagune iringane Ruin Mas. Hah, iringane. Malam Mbak Arum. Sugeng dalu Mbok Sulia. Mbok. Karepe apa sih Mbok? Penyanyi ora gaul. Dandane kaya iki kok Mbok. Nyong lara maning mung tau ge. Dandane kaya iki. Nyong padahal arep karo artis Jakarta. Waduh. Guyon bareng nang hotel aku takon ada artis di sini ya Mas. Ari ngasih jaga. Oh iya ada, mau mijit ya. Jangan meles banget tak kan malah kon mijet siri kakak priu. Pengen gejuk anu ndak tak utang jarit kon ndar nyarep mijet. Iki pawitan pokong keol kota yang tuku mobil. Alhamdulillah pendongan Erika. Ya iya, masal nyong nganti serak telake. Pentil berdua. Ya nyong bae kepengin kenalan karo Rika iki ya. Dituntun kaya nyong wong picek. Tulih kayak aku harap ngomong karo Dika tapi seurungnya ngampura ya. Kayak melawak ya. Pengen tak dukun apa kok. Ya aja kayak aku. Lu lah bang kok ayu ngelawak kok payu yang sih mangan apa. Maning sih. Yo, Rika mandep ngana. Ya ngomong samping ke samping. Oke. Aduh cantik sekali. Iya. Dari atas ke bawah. Dari bawah ke atas. Oh gitu sama tadi. Ora ngerti depan karo mburi pada bae sik priwer apanya itunya plecehan ku jenenge warung ngomongke Nini Sulia susune papat iya dene wis ngerti jawabane padahal wong nger kaken susu apa-apa apik wong kaken susu ke ora apik ora apa-apa pati genteung ya mending papat pati grandul lho ngono ki momi kowe gayane boleh saya ayu terus lihat si Wenyong dibanting bener wis ngerti ya wis ngerti kan wis tau tak banting sih banting sepisan apa bakal. Kuat rekan jujung nyong aku biasa tinju Muhammad Ali musuhku temenan tepuk tapi... tangan semua para penonton. Tepuk tangan semua para penonton untuk Mbak Arumnya yang mau tinju. harus nyanyi aja ya. Bu dia nyokon ngapa? Bocah musik kon ngapa? Penyanyi apa kon ngene kon ngiri-girig. Walah aduh jan malam penyanyi kon lengob.
kamu di sini untuk anu menghibur masyarakat mriki kon nyanyi Mbak Arum. Ji, Mbak Sul, tante. Tante saja yang keren. Iye, gene ngerti. Senenge tuli tante ngrembok tara gelem lingi. Ya pengalaman kok kemajuan. Duh, gaul Sul, gaul. Wis biasanya gaul karo wedhus. Ya monggo Pak Dalang. Aja melang, Mas. Aja melangnya di dari sini ya. Aja melang. Iya, goyangane sing ngebri we, nyeluk sing ngebor. Iya.
Mbak Arum maju kiri. Penjengan kuraturi bekti kalian Pak Dalang Said niku lho. Oh nggih. Sebabe napa? Kula ngertos panjenengan niku informasinipun saking Pak Said niku lho. Nggih. Panjenengan mboten kurang jok, mboten kurang sing nanggap niki. Gini ku melu panggung kula niku angel lho. Kula milih penyanyi, milih sinden sing mboten baen-baen. Krepet panjenengan informasi saking Pak Dalang Said Pak Dino anu wangun wonten penyanyi dandut ayu joget apik suarane kepenak niku. Kula nggih matur suwun dumateng Pak Sahid, tapi kula pun ngirim tengone Pak Sahid ta. Wis. Wis ngirim aku. Oh iya, apa mriding klang? Takon bae karo Pak Sahid. Oh iya. Ya matur nuwun mesti kudu karo Pak Sahid karo nyong urung. Lah karo dikasih kepriwe? Lho karo kowe ndak karo nyong nini-nini kowe lho ngomong sekarepe kowe kepengin jambu Medan ndak senang iso. Oh. Aku ya tulung-tulung arep misor. Ya, terima kasih goyangnya juga. Di sami-sami Mbok Sul, tante. Nini. Nini. Oh, takok sisan kok ada pun. Aja kayak gue nyung yang mau mati orang. Nyung angger gelem wis kayak gue wis patang dina urung mangan wong. Ki adine Sumanto iki nggih. Orang adine Sumanto ngomong telung sepisan mangan papat nyung. Ki malah kayak mau sing dieksekusi yo mati melasi. Dene ngerti? Iya. Lah kan ini mo. Jarmu sih. Ya, terima kasih. Nggih, monggo matur. Gayanya juga bikin para kawula muda as mana tahan. Tapi nyatanya dangdut pancen kudu kaya niku nggih Mbak Limbuk nggih. Nggih, nggih. Angger sing piyayi ngagem nyamping ge oleh kaya kiye. Waduh, sampean ora bisa menyat mengko. Nyanyine hura-hura nanging yen ngagem nyamping joget de klasik. Ha, nah, gayane kaya niki, kaya layangan kecantrel geang, geang. Kaya orang ngarah tapi gregetno. Dilalah. Bocah kok ayu kuwi. Wis ayu dadi tontonan. Ah, jenenge karuan anang-anang kuwi. Angger waring ndi-ndi dieman niki. Maring dindi diaman, maring dindi diaman gernyong kok ngonong-ngonong kepengen jongkong-jongkong no. Ini kakan pulah. Orang ngerti aja nutangku kepengen tipis masalahnya. Direwangi kayak gimana kreditannya di serampung. Ngerkiye ya malah diwayar putang berode. Apa nane nyong kayak kok tidak maning. Kayak ayat telung puluh tahun maningnya bisa. Bisa pasti gila. Kaya yoto ya. Napa engane Bu Sulia jeng telung sumi tadi nomali. Mboten niki Mbak Denit iki 30 tahun maning 70 tahun maning wis alah wis ngadani ya. Malah sikile telu. Loh Bu Sulia dalem ajeng adawa umure niku manusa pun wonten ukurane anut nggih otak-atik matuk kudu nglakoni B66. Waduh. Ben iki jero nggih. Ki anyar iki bocah iki padha diruwokna, he, aja ngantuk. Ben 6. B1 bayi. Bayi. Tambah umur dadi bocah. Bocah. Tambah umur dadi bapak. Berat. Berat. Angger gede-gede njur berat bujang. Nggih. Sawise dadi bujang njur bojo dadi bapak. Ngerti iki dadi bapak nggih. Untuk anak sih nggih. Angger wadon biyung. Anggo dadi bapak tambah umur awake rusak gari bobrok. Angger bobrok gari bosok. Kok kaya kuwe jane. Angger wis tuwa iki, wis dadi bapak, dadi biyung, wis beser, bengkek. Terus bosok. Bu Sulia damar mancung cinupet mangi goro-goro kula ajengaken gagelan malih. Monggo. Napa kok dikendelake? Iya goro-goro mengko tak bacutake. Bu Sulia supaya ndagel sapore, kanca-kanca sinden ora tak wiji-wiji kabeh joget. Oh ngaten. Margane saiki ana bendemo ning angkrang ana budalan, Duk. Oh, sing tutup melengene
yang biasa.